proses bongkar wah 312 pelengkung pelengkungnya 3 meteran juga eneng ya wah yo 2 meter ya dek 312 nah ini sing iki 418 nah 418 ini motor emang sik selen jaba ra iso mlebu eneng karena bluk sangmu arit enggak Pak yo iki ngarit Pak iki sawahe akeh rapi ya mbok tok iki wis tak berapa Pak carane piye carane piye dicepne jlep lurusne wah alah jegal cagake bar suwen iki 418 pelengkung sawone entek Pak to sawone entek wis ra nek tawone iki 05 iki datar 46 ya Bro Ali iki ya pelengkung neh iki 512 anyar iki nyapa iki dayoe lebokne tek lho upase entek arek 2 ekor yo an yes iki pira iki iki 34 atau 44 terus mbuh modele ngene iki iki 10 rolas dekorasine khusus dekorasi 10 12 nah segitiga terpale entek bos akal-akalan tok terpale akal-akalan tok nah iki nek rabi aja lali pasangane kuwi. Heeh.